Adiku diadiku Rukmukala. Apa Kakang Rukmuka? Nggonipun Kakang lan Siadi mapan ana ing telenging guwa Sigrangga. Ana ing lengkaing Gunung Candramuka mapan ana ing alas Tik Brasara. Iki wis eneng pirang taun. Kakang Rukmuka, ana apa Yayi? Jroning pun ku apa dene Kakang nampa bebenduning dewa ingkang sekawit wujud Jawata nanging saiki wis wujud kaya dene yaksa. Alasan kaya ngene. Ora susah mbok etung pira suwene nggone dadi buta mengko mundhak ora tekan-tekan lan sarta ora pundhat-pundhat nggone awake dhewe nampa si kuning Hyang Jagat Girinata.